pagi Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi. Kembali. Iki minta tolong mang jaluk godhong ngene maksa. Yo, ditok kono. Nek sing ndek iki tumbas pemirsa. Jadi wis rondo alum to. Wis tak gulungi. Wis rondo alum digulung. Aja ning kono kok kegaringan. Kana lho, Dok. Buka biar. Si Tata biasa ngene, ben rondo alum. Mau gawe mendut dicampur dengan black sapote. Bagaimana nanti rasanya? Kita tunggu nggih, iki ben alum dikek. Ben alum dikek, Dok. Soalnya nek keras dienggo bungkusi mendut, kuwi engko krepes-krepes terus apa nek ngarani dadine pecah kabeh godhonge. Intan semangat ya. Wes terima kasih nggih untuk pemirsa yang sudah selalu setia, Mbak Widianti. Ya Allah, terima kasih nggih supportnya, selalu menyemangati. Dan pemirsa yang lain yang tidak bisa disebut satu persatu ya, semoga sehat selalu, dilancarkan rezekinya, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Iki wis kering kate sak jagung pemirsa. Isuk ki wis blas rono. Mlaku. Selalu bersyukur, penting paringi sehat, paringi lancar kerjane nggih to. Paringi sembarang dingah sing apik. Semoga lanjut dulu nggih. Ngenteni godhonge ben rondo alum. Lho kok dituntun. Kengen apa Mbak Yun nek dituntun? Walah borat, bocor. Mbak Yun. Bocor ban. Mbak Yun. Alhamdulillah mangga. Iku nek nyoting piye lah pemirsa. Ketok kok. Iki HP ya, iki tanu ya. Wes siji, loro, telu. Wes tak genoman. Wes ibu tak ngomong. Ya dicedak nang ngene lho, ibu piye iki? Ketok kok. Nah, wes ketok. Heeh. Review apa gitu? Ambek ngene lho, ben gak kesel. Bunda terima tumbas, sama itu Rp1.000. Maksudnya gadotnya cedaknya itu lho. Ketok ibu? Iya maksudnya kan mungkin ben ketok tenanan. Aja njungok ning kene ku kanyepen aku. Oh. Duduk iki ning kene. Ya wae duduk. Kademen kok aku. Aku tak gawe anu sih. Kelapa. Kelapa gawe unti kelapa. Lah Intan. Ngomong. Ngantul bener. Anggen jenengan tesih wonten. Kathah napa mboten? Soalnya sak niki kan atus menyok-menyok. Intan ki nak dijak syuting. Kuwi Bude Susilowati. Intan kok hanya nggih tren mboten niku nggih Bude. Tapi nek. Intan yang berapa? Mah. Enak. Mah aku. Mungkin nek ning kota-kota wis jarang gadot karena apa? Menyok yang dari daerah digoreng pabrik. Wis jadi makanan kemasan sing enak-enak nggih. Singkong balado, keripik crispy ngoten iku lho. Singkong-singkong ngoten iku. Nek teng mriki kan kadang gawe tape, karot, tiwul. Ampun. Ampun, Dok. Terus dulu. Cus. Anu apa videonya gak usah, Mbok.
Ngene engko kaya sing iki tak hapusi kan ngesakno engko pemirsa sing mirsani mumet soalnya kan kok gawe ngene. Kaya ngene kan kaya ngerok ngono lho. Rock kan. Iki harus gawe anu lho. Apa? Mendut dicampuri black sapote. Iki Bunda Dewi ngene. Sik kok sampean sing ngerti ya. Iya, Mbak. Ini gawe enten-enten utawa umbi kelapa. Nek jaman biyen iki aranine enten-enten. Betul. Enten-enten isine kelapa. Somben intan dadi nganten, mbok karo sapa? Ngenteni Gusti Allah. Ibu somben nek intan duwe bojo ibu tak jak le. iya itu aja. Iyalah. Ibu bubuk sendiri, aku bubuk ambek suamiku ngono. Ibu dhewean. Heeh. Terus ibu mbok kongkon apa, Nduk? Yo nunggoni aku ngono. Iyalah. Nunggoni aku. Ngono intan. Nunggoni aku. Nunggoni intan tok ngono. Iyalah. Ndak iki somben apa di nggone iki somben apa di nggone sapa Bu omah iki? Aku kan wis melok suamiku. Intan melok suami. Nggone Mbak Indah ngarep kosong, iki Intan melok suami ya kosong. Lah terus piye? Gak roh. Lah ibu gak kerja, gak usah ngewangi gawe konten Intan. Yo, ibu kan ibu tak gawekno aku, ibu kan udah dua. Ibu wis tuwek. Yo, Ibu sing mbok gekno konten. iya no. Wis tak dongakno. Tak dongakno Intan sehat selalu. Amin, Nono. Amin. Panjang umur. Amin. Barokah rezekine. Amin. Dunia akhirat. Amin. Tak dongakno kabeh anak-anakku. Semoga lumaber kanggo seluruh pemirsa. Amin, Nono ya. Pun jenengan berada. Wes dialami dewi pemirsa iki aku gak omong kosong ya bukane ndobol, bukane umuk, bukane untuk, bukane piye-piye. Ternyata pemirsa nggih, Piye? doa baik, istilahnya perbuatan baik meskipun saiki ku iki insya Allah ki kembali lagi kepada diri kita sendiri. Ibarat kayak bercermin ya pemirsa. Awake dhewe kuwi ibarate aku nek ngarani ki ngene lho. Awake dhewe ki nyethot wong. Mbah piye kuwi suatu saat ki mbah awake dhewe ki genten dicethot. Dan kuwi pun aku wis berkali-kali ngalami dhewe. Biyen kan aku ijek tembung jari kan bae kan. Masih aku dieleki wong. Aja mbok bales elek. Dongakno sing apik-apik, muga-muga donganmu sing apik kuwi balik ning awakmu dhewe. Walah, jamane Intan cilik ki sing ngrendahno Intan, sing piye sing ya. Digowono lek wi kan pas nang rumah sakit no. Nek ngrendahne Intan kok apa aku ya mau ya Allah. Ibarat suami bisa tak pilih, tapi nek anak kan yang milih, yang menentukan itu kan Iya. Allah. Kabeh wong tuwae mesti pengennya punya anak sing insyaallah sing bagus, tapi kita kan tidak tahu, hanya sebagai hamba Allah kan kabeh sing menentukan Allah toh diparingi anak sing spesial otomatis kan Allah itu harus mempercayakan kepada kita. Insya Allah kamu mampu, makanya tak titipi anak sing spesial, sing mungkin membutuhkan kamu harus sabar, harus ini, harus itu. Walah tuh banyak bocah ngono-ngono, wis gak apa-apa. Suatu ketika dadak wong kuwi jaluk sepuro. Ya Allah Mbak, aku mbiyen ngendo Intan ngene. Ya gak apa-apa Mbak, aku gak tahu kok ndongakno elek sampeyan. Dene anake sampeyan telu-telune kuwi spesial ya kuwi berarti Allah sangat mencintai sampeyan untuk merawat mereka, dirawat sing baik ya Mbak. Soalnya titipan Allah sing luar biasa. Ora karena sampeyan ngenyek Intan atau ngendo Intan ora.
mungkin Allah punya rencana atau tujuan lain di balik itu yang mungkin kedepannya lebih indah. Selalu berpositif thinking aku ngomong. Yes. Aku mbok tutno apa ora iki? Heeh. Tapi rono parake. Ayo. Tak tutno iki, Bu. Iya. Nggak pemirsa kangen Intan loh. Ayo ke sana. Ndang gawe jeladrenan ndang bar. Tak campur-campur pemirsa. Ya nek black sapote, nek waloh sing duwe sak duweni apa ki tak campurne ngono. Nduk ya. Iki Mas, sing kombone masak. Nduk. Ini. Dodongnya kok pecah-pecah. Iya. Kena angin ya, Dok. Oh, alah. Kena angin. Bunda ning kono, ning bungaan. Ndak iki gak suwe-suwe. Aja. Penong kok tak anune kok nek anu apa suwek dhuwur. Gak apa-apa kok dian Ibu. Godhong pisang. Ya, Iya. godhong pisang. Makjah ya bener. Gak ini. Oh iya, makjah mendarat lah ya. Ini makpah. Ini makpah. Oh, makpah kono. Makpah bakul gedang. Wah, ini. Wah anu mbleh wedhus. Oh, alah. Walah suwek cah. Belah wedhus. Iya. Gak doyan aku malah wedhus. Aku wedhus kabeh. Iya. Heeh. Yo Kiki gak iso. Anjam Kiki udah kok Kiki. Ya ini tak tambah Bu dokternya sampai wedi. Entar nek ditambah wah. Ya pelan-pelan ojo ngono. Bu dokternya takut ya. Ya kuwi ditoto ah. Alah dicilik-cilik kan gak iso. Oh, kuwi cilik-cilik. Terus nah anak-anak ini Wes ayo. Terus digoreng. Dah yo. Yo boro apik ngene iki suwek iki. Mau nek tinggo bungkus mendut kuwi dhek. Apa mecotot menjobo. Iki gak. Iya wis elok nalang kok tak pilihane. Aku suwek-suwek ngene godhonge kok. Dipilih sing kena-kena tok. Ya, sampun. Wes. Lah iki? Iya sih ah. Iki sing gawe tenteng mau to. Bu iki apa jenenge? Apa kontene urung anak 4 menit? Ndek mang. Iki to iki mang sing karo tipu 4 menit. Gula karo sedikit garam mbek godhong pandan. Lah iki arep gawe campuran mendut tak campuri black sapote. Mendut dicampuri black sapote. Mbok sing nurut karo ibuke. Tanggoku kono lho pemirsa maksudnya. Gak enak. Apa iki? Ini kok ala yo. Anjir, wis ketok Bu tak setting. Iki nduk ya iki mah waloh saiki. Iya. Tulisan waloh tak campur. Terus ini ada sedikit tepung terigu. ketan lho. Ketan, heeh. Wis tepung ketan saiki ayo pemirsa ya. Njajal black sapote tak campur mendut ki rasane piye. Sapote. Iya toh. Iya Duk ya. Oh, iki lho tak keruk. Rupane ireng. Iya, tak campurne Nduk.
Lho, tak campurne seprapat black sapote lho. Lho, tak campurne lho. Tak tambahne garam. Ki ambek gawe iki lho, apa enten-enten. Iya. Enten-entene rupane putih wae. Iki lambune seger ta. Iki lho, terus dikasih sedikit garam. Mungkin nek bungkusi ning godhonge ya nganu nduk, kudune nganggo minyak. Nah iki lho. Terus dicampur-campur ngene nduk. Sapote. Sapote, kayak banyu sithik. Hop. Ini besok kena tinggal gawe klepon. Keplon. Bisa gawe bola-bola ubi. Yes. Jadi ini ireng. Iya lah. Kok Putih. buka tepung terigu kok. Gak tepung ketan. Tepung ketan. Iya. Tepung ketan. Terus pokoknya dicampur terus ki. Rupanya ya ireng. Ya, belum buka ya apa itu irengnya Dan juga jane. sapote yang dari Mbak Lutfi. Mbak Luffy. Oh, dicampur-campur ini. Tak kayak warna saidi, tak kayak black sapote. Beras ketan. Matikan dulu dak. Pirang kita bungkusi gitu pemirsa. Kita bungkusi. Jadi tangannya wis resik. Iki minyak goreng ini. Iki wis ketok. Terus kita ambil sedikit adonan ini. Sedikit adonan kok kene. Ini. Terus ditambah ini lho. Unti kelapane mau. Terus ditutup. Terus engko digawe dimaem. Iya. Iki supaya nek dikeki lengo ki ben ora kelet. Terus dibungkus biasa ngene. Godhonge cilik. Iya. Terus dadi mendhet ngene iki, Dok. Ngene sakmene. Masuk sini, Tan. Tantane. Oh, ditata ya. siji. Maneh, Tan. Lah iki tak syuting cetak. Iya. Ibu terima kasih ya sebagai wangi menyuting ya, Dok ya. Ya, sama-sama. Semoga Intan sehat selalu. Amin. Sing dicita-citakan Intan dikabul Allah. Betul. Gawe cilik-cilik mungil wae. Bener hak ngene to, Dok. Iya. Terus di selingkuh ngene lho. Ngene. Terus sret. Terus ngene. Kowe mendut campuran black sapote. Ya. Intan mencoba piye njajal bungkusi. Aja malah ku tak kabeh wis mbeseneni neh aku. Ora tak seneng. Mohon. Ibu tak syuting ae wis. Ngono. Yo ben Intan ben iso. Kotah lho. Tiba nih kene lho, kok marai kenyat kabeh. Oh, dadi tutup. Iya. Kenyat nggo nek dijiblokno ya, Bu ya. Iki kayak sing didel-didel kae to, Dok. Cilik-cilik sampe deh. Gaweke ora gitu. Didol. Wes untuk 3. Oke, pateni sih. Yes, Pokoknya piye Tan gimana Tan? tak syuting nah ora, Ibu. Yes, pokoknya mumet. Ya oke, aku pokoknya mumet pemirsa syuting ae. Mumet gila ya. Iya, mumet aku. Ngene konten apa, Bu? Sik anduk ibu ki rong iso mikir. Ibu ki
mikir-mikir dhewe iki kadang rompok ide tuh mbok takoki ae kok nek muncul idene aku ngono. Iya. Gawe konten terus deh, aku ben duwe-duwe jadi deh. Ngono ya. Iya, aku ki pengen nang Bali. Hah? Pengen nang Bali. Alah kowe iki ning ndi pengen ta? Iya, tapi ning ndi pengen, ning ndi pengen, soal ngerbiyoni lah kowe. Ya, ngono bismillah insyaallah. Bismillah. Diizinke nggih. Oleh diizinke Allah ya insyaallah nek rezeki budal nek gak ya sing sabar nek urung wayahe ya sabar ayo ngono to. Heeh. Iki wis jajal siji iki. Apa kuwi? Mendut. Tapi panas iki. Panas anggek mentas. Dalem. Kosek. Sik patene sik ditimbali bayi. Enten apa, Bu? Bayi minum ndang. Wes sabar pemirsa, iki masih celuk bae langsung dipateni urung durasine rong tok tan langsung pateni pletes ora sido konten. Iki apa? Lho mendute pemirsa. Sik panas pemirsa. Masih panas. Mbak ini nyuwun apa? Nyuwun apa Mbak iki? Tak lungguh pemirsa aku. Ya ditunggone sik Mbak iki. Ini soalnya cek panas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Mendut. Mantul pemirsa. Cek panas. Warnanya ngene iki. Aku di antar ning bunda mbek Mbah Yi nek wis adem. Ngesap pemirsa. Oke. Soalnya apa cek panas. Doa terbaik untuk jangan semua, semoga si sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang keras doa semoga nanti diberikan momongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Bang karena cek panas jadi ini, tapi mantap pemirsa. Loh, tempeku gosong pemirsa. Bismillah. Kalau panas jangan ditiup, bener ademe dhewe. Gosong. Enek gambas, kul, kentang, wortel, bakso, wes. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Sekarang goreng tempe karo brambang goreng.